se Tuhan paring ujian, ora mungkin di luar batas kemampuan. Kabeh wis ditakero kekuatan, nek jarene menambahi keimanan. Nanging iki sing lagi tak adepi, koyo neng ngliwati sing dimaturke kiai. Aku kadung siap sakabehane, kok akhire mong ditinggal ngono wae. Dekorasi undangan resepsi kabeh wis siap kari mapan dinggoni. Pak penghulu, Pak lurah, Pak bayan sudah datanglah, kok kowe malah ilang. Iki ujian opo niat mirangke, Gusti kula nyuwun keadilane. Tak adepe koyo neng liwati sing dimaturke kiai. Aku kadung siap sakabehane, kok akhire mung ditinggal ngono wae. Dekorasi undangan resepsi kabeh wis siap gari mapan dinggoni. Pak penghulu, Pak lurah, Pak bayan sudah datanglah, kok kowe malah ilang. Dekorasi undangan resepsi kabeh wis siap gari mapan dinggoni. Pak penghulu, Pak lurah, Pak bayan sudah datanglah, kok kowe malah ilang. Iki ujian apa niat mirangke, Gusti kula nyuwun keadilan.